ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomblek. Lah ya piye unine? Ya dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi kecruki kuwi. Ngono suwi ne rambut. Ayo jajal Dok, balenono Dok, jajal. Urang. Wak tuwanya mbledhos kok iso. Yang Candra silang citrane mendong batang limputi cahyane riwe. Wah. Karo campur sari mayangkara apa iki lho Malan. Ayo. Sik. Anu Nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. Ene Nduk, paringno Masmu jajali. Nggae alat kuwi. Ya iki Kang. Mbok tahu sae. Jajali. Lah kene muni ta? Sing kene muni ta? Kene metu. Oh alah. Ayo jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang Candra silang citrane mendong batang limputi cahyane. Bali diaturake. Yuk, dados. Nene. Gawe radil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mula jogete piye Nduk mau Nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata ke kanan. tangan ke kiri. Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak De. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Coba cara Bali mau. Nyapa to kok. Liatin aku. Ya tak delok gedhi sakmu tak delok. Ayo coba. Ya kan? Kali kan. Pulau Dewata. Pulau Dewata. Ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, Dudono. Kluthuk Dudono. Ayo. Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Yan. Dudu Yan. Ayo, iki. Bali. Ayo Mas, yo. Ya. Hop. Lah iki kaya pitik ayanen lha iki. Yan, diluk ya, Pak. Piye? Tak ning ngono diluk Ayo duk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian dari Bali. Wiraga, Wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, dede, tak yo. Aku kok sampean. Oh.
Jos luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. Ayo kene beli, ayo beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah ki gede klitik. Lah yo I gede kritik. Nyoman niken Niken. I gede manuke. Kira-kira tak geceke. Wong iki Ketuk sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluduk. Yo cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa gua? Diguak lho, ngono lho. Seret ngono. Nah. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, wirasa, wirama. Yo, dadah. Ngene iki lho. Urung jogete Lho apa? dia. Kok kuwi ngeweke niken Terima ngono. aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngoyo aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Iya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Nduk. Nyo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Ayo, duduk. Ayo. Jale kluduk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cahayu. kluduk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani nduk iki lho, Lenggah baline sini, Mas lenggah Kluduk. sini. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, Wirama. Kuwi jarine rada dhuwur cara Bali iki tekan ndang. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel iki rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Dadi asyuk gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur Kowe sampean. tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No. Lu mau dilu kok suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Nggih. Piye jogete Bali Mas Kluduk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Bagus gundulmu. Sampai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa Bruce? Waduh, omongan Indonesia. Iya Di dong. Indonesia karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lo kok iya? Lu lo sama gue. Oh iya. Lu kenal sama Niken. Loh, Kualekno. Lu ini Niken, lu nih Niken. Lah ya, Lu ini Niken. jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. Loh. Tuh, gimana sih lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kok kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Loh. Enggak, lu itu lu, gue itu gue. Lah ya lu ki aku keket. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Lho piye to iki? Masuk. Benar to? Tik piye Nah, iki? ini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene kowe gue. Jaremu lu. Main celana bacok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet. Aku gak suya kayak aku. Maksudnya kita Iya, jelaskan. Kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib? Iya. Enak. Ayo, lu gitu. sama... Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh, lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lho. Angel Sampeyan kok sampeyan lu diwarai gue lho. Jajal Kan? tembangmu Kan? apa, Nduk?
Apa ini kita nggak mendoakan dulu? Oke. Iya no. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Berarti bar Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana sih, Dek? Iya, Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu, iya Ya. makanya kan nikah 2 kali. Ini tak mangi. Ini. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Nah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Bola Ale. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. disempurnakan. Pak siapa? Pak Pak Andre. Andri. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya. Iya nggak apa-apa wis, gak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarni. Alah sakarmu kan aku. Ini tak kelane. Ini upaman omah ya. Ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Dicek meneh. Ah, gitu lek ngomong iki. Lah oh jadi ngono kowe jelas. kupingmu bosok jadi. Kok kene ngomong ya ngono kuwi lho. Gimana sih lu? Lho, jadi aku gue. Lah ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik Betul. baik ya Pak. Ya. Amin amin amin. Doa untuk para penonton yang rawuh ya semene iki penggemar Oh kabeh. nggih, matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dongane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga saiki lho, Pak. ganti. Om kritik Nah, sih. kuwi. Oh, iya. Buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Pangestu mundhuk. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih. Nduk, makasih. Ya, Mas Kluthuk dongake. Kayak Coba dongane aku, Nduk. Nyapa? Anu ya, aku wis tak donga dhewe sesuk. Berkat. Kita gak penting. Kamu nggak mau tak yo doain? bene Iya, ditungake bocah. Bocah iso ketrima terima. kok. ayo. Jajal dongane. Ya moga-moga buat Om Kluthuk Ya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Muga-muga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Muga-muga. kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pamone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu, ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek-tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi Ayo sesarengan kok untuk musik lagi. ora anak musik Om. Iki. Oh tak keprok, rene wong gatekne kuwi malah ngilikne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang ke piye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Ngopo? Jadi kita itu sinergi. Bapak Eniken, Pak Didegleng, biyen Dalang. dalang, saiki turun ning putrane saiki dadi sinden kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun teng kene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Mas Kangko. Kangkong, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jolgo Bambang ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adiki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, nggih, Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya, ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia Cangkem, cangkem bal tanget diobo-obo iki mamune. Enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya. Mak. Mambu. Mambu gundulmu kita ayu-ayu tanganmu pusing iramu.
Yo bleset tok kowe. Ngono apa? Apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lho, hati-hati lho, kanca-kanca sing mudeng lho. Oh, iki Oh, bersesasi lho. Ayo. Niki situasi bisa menempatkan, Mas. Ayo. Yang condro ilang terane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Ayo. Malah gila aku sih. Kowe iki Lah kok lagu Wingi kok aku piye? akapela. Oh iya iya wis. Ini Bol. Iya ayo dong, ngomong kan ngomong. nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar-sabar ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak senengmu. Ndang. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane. Ayo, Dok. Cicik lho. Beh, Ora Sing kowe nembang. cicik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cicik-cicik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomble. Lah ya to. piye unine? Yo drijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi, kecroki kuwi. Ngono ah. Suwi ne rambut. Jajal Dok, beleno Dok, jajal. Urang. Wak tuwunya mbledos kok iso. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane Wow. Karo campur sari mayangkara apik iki lho malan. Ayo. Sik. Anu Nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. iya Nih. Aku nyawut. Dadi- Iki lagune. Tutuk gambang adoh Iram. Hah, ngene wis. Ini wenduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini Duk, paringno Masmu jajali. Nggae alat kuwi. ya iki kok Mbok tahu sae. Jajali. lek kene muni to sing kene muni to Kene metu. Oh, alah. Ayo jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane ngenteni kapangku amung kamas tepuk jangkati Tempo lebih cepat kan? Oh mas, esamu tak salam lami, lele bilang ini kalah. Kayak cepet-cepet lambeku ndower. Ini suarane apik lho, Dok. Tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Kok macangmu sing iso ki dledek kok janggut. Coba, kamu lagi. Sini. Kamu itu Ayam klinik. Nggih, yo jajali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang condrowo silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. cangkeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye mbiyen sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Lho ya ta, kowe mukok ta. Walat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. Jalanan ning Tresna mawon nggih, Pak? Ya. Ya. Gawe Enggak. Jalaran ning Tresna. Ayo. Nggih. Coba diaturake tak tung tak ndo tak. Bar iki Halo, gede Pak Cahyo. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni to. Piye? Ayo. Kok iso ngono piye lambemu iso ngono? Oh, ampun kowe ngene. Yo, diaturake Jalaraning Tresna, Liken Salendri. Yuk, dadas.
Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge alat musik diatonis ya ta? Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujude gamelan. Nggih mbuktekke nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringi ngangge gamelan. Waton sing nabuh kreatif ya jalan. Niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi kula manut musik. Nah, kuwi. Niki, Pak. Kehebatane gamelan iki kaya ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae lah ya diringi gamelan ya iso. Kula rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane
wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye dadi kowe iki ora ngerti Ya piye lali to ayo lagu ki nek nggih gamelan panggah iso wae nggih ning kudu digoleki ya genduk ini kan nganti gara-gara to nduk Nggih. oke siap istirahat sik diman-iman ayo lah saiki ngene ditanjake goro-goro Pak hah goro-goro sapa niken ta heeh kula tetep goro-goro tenane mungkin no Sumpah? king griya griya pundi Pak aku anggere nderekke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulungagung Apa iya? bengi niki merdeka merdeka syukur ayo ngono Bu Kesi makasih ya Bu Kesi ciri khasnya Piyai Tulungagung Siap. ketoprak besar gaya baru jenengan biyen ya anggota siswa budaya Lah, alah. dadi ora enek eleke lamun to fragmen ketoprakan oke wis tetep wis aman. lakone apa mang Aman, milih wis, dhewe aman wis jenengan goleke napa kula tak sing golek milih dhewe men cocok karo atimu oke Ah, bener niku mesti. mbok pilih kepareng badhe ngampil monggo bebas saestu Mas nggih pareng nggih nggih monggo kene sering aja aku lho ora kepenak anu niki mawon nggih Pak monggo iya nggih saweneng kula niki Pak lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara Wah, nggih jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. oh iya plenguke kuwi ya Nggih. Ayo kene yuk, jeli. Iya, coba kaya Bos, apa. ayo ndang pakai inisiatif ngono. Nah, nggih soalnya Romo penjantian badhe Haji Sukron Suwandana lah kali bapak sak rating. leres Wah, neneng jajal iso. Suwuk Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Jebul iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal santak. Wah, kaya toprak tenan nih ngerti gendeng suwuk. Suwuk sira belum ya. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. ngerti Rama kuwi Masa ketoprak nggih cipokan ngene. Serempet, sirep. Nah, yo. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Kok bayi lahir dalam gentong ya. Cukup. Diajeng garwanipun Kak. Angkling Darmo Sayembara. Oh iya. wah karo Batik Madrid Setiawati Tenan nih. Malowapati. Kudune wedok anu lho. Beda iso. Kuwi lho. Sapa? Kesi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Pak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal nyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula. Praboso. ayo bisa toh Iso. Penggemar toprak kok ora iso ki piye. Santake. Beluh. Pemain ketoprak apa bal-balan nggih kaos kaki ora. Panyu yo adem. ben ora masuk angin lho Tuk ora Yo kenyih. saya kesel kuwi Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahing ngalas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jenenge bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Nyapa? Ngono kok wong Tulungagung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. kuwi durga kuwi Ketoprak iki wong aja wedok. mlocokne to Kok suara jago Iya no, soal tenggorokan. ayo Tempelake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Untuk duru ora. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. cara wayang Sembadra bener Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setiawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi ora lek perlu. Setya Purwadi lah kuwi ngono kuwi
Kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sakloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ya apa to kok sak mangsa-mangsa? Mangsa-mangsa karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo iman-iman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapureh kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Sampeyan ki ra gelem karo Angkring Darma. Lha kok ngosek kaya ngono ya. Lah ora gelem kaya penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bantik madrim. Ngono lho. Lah kok malah malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane BGS. Bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja meneh kok bendara, kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi iki. Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, ketoprak modern iki Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Oh alah. Ceritane sampean ki dijarak Angkring Darma, ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho, paham ora? Paham lah, Dek. Emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki jawabmu. Oh, kula ora wedi. Ngono lho. Ya oke. Siap. Ngono kuwi Mas ya. Luduk. Ya tik nih susu ya. Pak Sis nesu. Nesu lho. Nah, ngene. Yo. Lah aku malah Kaya Pak Sis tenan iki, Sis Kampling. Ayo. ya kendamu ta. Ayo Mban. Piye Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya kan? Hei, terus kewan. bocah wadon. Kaya nek wong lanang ya. Heeh. Tapi Biyung, ya Allah ganteng Kok sik? kaya ngono ya ampun. Aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Ya Allah. banjur tengok-tengok dedolanan ana ning tengah alas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Biyung. Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja, mau tahu banget. Ketoprak apa? Ini Lah iya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ning tengahing alas. Ayo nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Mah, aku Biyung ngapusi. Saiki akeh penculikan kok Derek aku ya. sing ngapusi. Derek. Wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah Ayo apa aku tak wae? Bali. Apa aku wae? Duh, Tak teke Bali. Mah, Kakang Mas badhe madre mau nang mburi kono, aku wis duwe pacangan kok. Enek sing lapor ana. Kakang Mas badhe madre. Aku ki masmu kok pacangan bantik madrim gundul. Ngosek ta sampe Tau iki ber golek ayo iso. rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja Tak boyong. Ayo. Aja kan. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. Setyawati. Belum. Sik, iki dadi apa? Rutuk lho. Ngene lho. Kelire ki ning kono, ki ning jero kok ning jero Pak umpul-ulan koyo ngene iki. Iki urung kelire ki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk batik madrim. Masalah kaya gemuk ini batik madrim. Ora nek liyane to perane. Lho, Salah, Mas, pemaine mek loro tok. Sama. Ayo wis. belum. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Mah, Hei, Setyawati. aja kan. Oke, cekel mau cekel. Oke. Sik. Nek kono sik. Datu.
ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa? Mban iki nyapa tok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dipek pacar ngono ki. Kok mbane setelen ngene iki. Mosok tembunge Loh, setan. amban masak ini seperti ini. Iya to. Enak apa dia anu adikku? Kae lho Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumah samu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Campur gawe iki beda. Iki pernah apamu? Adikku itu. Ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mas karo adik iki kudu tresno. Sampeyan iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Iya. Lek diceluk. Ndang noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Kula kan teng mriki etok-etok to, Pak. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tani mlumah. Ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke tempat. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Gak medeni. Aku wedi. Kang Mas. Jebul kowe wis duwe sinisian. Kowe wis duwe gandengane. Kakang. Setyawati. Aku tulung ngono. Iya aja meneng ae. Yo kene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem. Jebul duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki ya masih. Kakange. Masih. Sopo jenengmu? Aku sapa? Sopo jenengmu? Batik Madrim. Weluh Batik Madrim. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, aku wis ngenekke Giri Sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Ye. Yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim. Apa? Mboten sah kakek wuwus kula ingkang nglebeti sayembara ning papan. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palakruk. Ayo Kakang, ndang dipateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kakang pateni iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Minggu sawetara ya, Nduk. Iya. Iya. Kakang Batik Madrim Setyawati badhe kula boyong. As. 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 Us. Wes. Ejak. Us. Yes. Apike. Ejak. As. Us. Ini. Us. Kakang Batik Madrim mawi panjenengan boten ngalah badhe kula sirnake wonten papan iki Kakang Batik Madrim. Beluh. Kakang Batik Madrim. Ejan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Kakang Batik Madrim. Kakang Batik Madrim. Panjenengan. Yes. Yes. Astaga. Beluh ganti kawujudan ula. Loh.
Waduh, edan. Ula Kakang. Ya. Bakal kula sirnani Kakang badhe madhep. Senasa ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangke. Yes! Beluh, ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Wus. Celeng. Oh, wes edan. Wes. Mas, Beluh. Ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih. Ganti kawujudan. Kakang badhe madhen. Kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis, mati dhewe. Loh, mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnane gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangklik Kakang badhe madhep. Loh, ganti kawujudan uget-uget. Loh. Kakang badhe madhep. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wis lho. Loh. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Loh. Uget-uget endi? Iki mbuk. Weh, Jan. Oh. Kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Loh, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun Nggih. becik mlaku. Lah kuwi. Tumbas oleh Kaliwungu. Wis ora ono ngawur wae. Tenan yu. Kowe iki Lho, kok mari yu? munggah-munggah kok. Iki balik niken. Oh, balik rene nek. Heeh, niken terus Adung Winong munggah-munggah. karo Birgita. Wis kene tok, kene tok. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Kali kula goro-goro. Oke. Ya. Manut. Lah, Ya kene tok. Aku ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Iki. Engko sak ludruke ya gara-gara Oh iya. Lho kalau dulu kita, Win. Lho. Oh. ngono mah yo. Nang. Wis, Nang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik ya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga Nggih. tansah lestari widodo salaminya. Monggo. Dengan lagunya Widodo. Eh, Widodo. lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, Meet In saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Monggo, dados yuk.
panggung kalah Pucang Laban PT Putra Rindani. Mbak Dian Munasiroh. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Ugi dumateng pepunden kula Bapa Ki Dalang Suryanto Karanggedhi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, iku. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning kudu jangkepe nganggo lakon. Nah niku ingkang dipun cakup 3L menika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon lajeng lucon. Leres nggih. Nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi para pinisepuh lajengaken lampahan nenggih wahyu katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji. Nggih. Ing pangangkah menapa ingkang dipun gayuh Bapak Andri sak keluarga, insyaallah cinatet ngamal jariyahipun, cinatet niat kajatipun. Amin. Gusti Allah tansah manggihna rayu wilujeng widodonir ing sambikala. Amin. Kasandingna kabagyan kamulyan saha sedaya katentreman. Amin ya rabbal alamin. Kumpat lepet boten liwat sedaya ndem slamet. Nggih. Klepon sakgulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres nggih, nggih. Mila saking menika genduk Niken Salendri masih standby malah engko nggen puncak-puncake nggon goro-goro. Amin. Amin. Yo rakit mbacutne gelaring sanggit. Monggo.